Tidar bisa sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti. Kalangganaklara pancamoncar tinon lir kekonang suram sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Werkudara jlitheng Kakang Gupi Dimas Arjuna kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu Ndrawati Ripalungguhan iki mestine jeneng sira sakloron wis uninga lamun to Kyai Semar Jengkar saka Karang Kadempel munggah ana ing Gunung Tidar anggone ambangun kayangan. Mongko wis cetha wela-wela wiwit kuncung nganti gelung para Pandhawa tansah digulawentah dimong klawan Kyai Semar. Yen panjenengane nembe repot kagungan kersa kaya ngene kaya luwih becik lamun to si Adi Sakloron uga melu mbebantu ngenteng-entengi marang sesanggan. Mula bab kuwi sing bakal ndaturake marang Jlitheng kakangku. Yektine para Pandhawa mung kepengin nderekake panjenenganmu. Merga antarane Kyai Semar karo Kresna padha-padha sang pamong agung. Yen Kresna kuwi reksakaning jagat, Semar kuwi talining jagat, tegese loro-loroning atunggal ingkang bakal nggawa marang karahayon tumraping bumi saisine. Pramila saking menika Koko Prabu menawi wonten liraning penggalih monggo samangke kula dherekaken minggah wonten ing Gunung Tidar. Luwih kebat kaya luwih prayoga. Muga-muga sedya sing hayu kaya mangkene bisa ambabar rahayu Yayi.
Pandya bala Pandhawa biya gumulung mangung siring tata Kurawa Kambah kungkih srukatitik katut mirut larut para ratu ana satriya bagus sing mung ndingkluk nyawang karo wewayangane dhewe ora pangling panengah Pandhawa satriya Madukara Arjuna ya dasar para nyata kowe Narendra Tunggul Malaya Prabu Diwasrani ya kowe aja dadi pepalang aja dadi sandungane laku anggonku bakal munggah ana ing Gunung Tidar apa sing nduk karepaku satrape Semar anggene mbangun kayangan cetha lamun to nantang perkara karo para dewa Suralaya mula kudu dilereni yen nganti wegah nampa warah nampik marang pitutur becik aku tega mentala ngobong kayangane Semar sing ana ing Gunung Tidar blangap-blangap maton ucap kasembadan panjang kamu maton pinter jebol dadane Janaka wah toblak yen pancen ora kena ginawi becik maju para ngarsa nadyan kowe kitreng ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan candak saut abor mustakamu
kiri-kiri genyoler prabota abang kawlagar mangwuhing mungsuh paminta lawan anggrolir sing nabdo kadyayan gal nubruk ing ladala ngaglah ning tengah dalan gagah gedhe dhuwur crapang gumbalane melang-melang diadane sak tibok jembare pating granteng otot bebayune sawa panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara wis apa andhana kendandang mangure Jaramaya kang dadi aranku minggira Semar Ripalungwane iki bakal tak seret wandane tindakno waton iso nglangkai bangkene Werkudara wah ngemping lara gincah pati tebak srampat hilang nyawamu
ora ngondro sepira kadigdayane Dewa Srani klawan Jaramaya. Ingkang kula jagaaken kantun paduka pukulun Bathara Guru.